Lampah jantraning gesang sang tetuko ya peparat sang koco nagoro genyo katarimah pameldane gawe bunga marang dewani katiti darmaning gesang katrimah wonten ngalam triloko bawono masih timur wae kasinunganan kuat kasantosane nglenggahi dampar kasatriyan yo negari pringgondani hambarung sinang datan wonten katrimaning kang bapa paman brojo dento hanya merapi ingkang putra purunan kawini sudo wonten ing pringgondani soro ngendikane paripaos kaya guntur amledhok ing wanci katigo